becik apa wong urip neng ngalah ini Reng ya oke donya tinggal tata lawan bukti utama yen digeges sing dawa urip mung sedhela bebasane suwe nang ngunduh kelapa rugi gede mengucap nafsune becik nganggo ketimbang bener lupute becik milih dalan sing bener aja mingar-mingar yen mingar mundak keblinger yen wis kebacut mung denger ora wurung ora kliru ora kliru urip mung sedhela Mbak Giyanti Kismantara Wanagiri bebasane no suwe lapa rugi gede mengucap nafsune becik nganggo ketimbang bener lupute becik milih dalan sing bener mas aja mingar-mingar yen mingar mundak keblinger yen wis kebacut mung denger Nek jeneng Pesinden Wanagiri rame itu gang wae rame itu